Jekar saking Sita make up Kakang Mangagam Busana Solo Putri minangka peninggalipun pewaris saking negari Surakarta. Mangagam Busana sarwa endi endah budaya terus kanggo slampah alon-alon sowan wonten lebeting para rawuh. Lenggih Atmaja Pinanganten Putri. Kahamangagam junjuk bentul sanga cacahe minangka patronda bisa adri babakan hawa sanga dasar manungsa kang ayu rupane kanthi hangagem puspita kang rinunci kang awarna seta kang gondo arung kang sinampiraken ana ing panijangan kanan lamun kaduping sami rana mondho Atmaja Pinanganten kakung uga kang sekar saking palerman kang hapangagem busana ratu ya makuta ratu dasar detek dhuwur piadhek tur bagus kanthi katon mandra kang kados mandhaping widodari lan widodara lengkah tidak kira putra Pinanganten kekalih kanthi kemlawe astanipun putra Pinanganten Pratandha Pinanganten ingkang hanguri-uri budaya Jawi nggih pinanganten gagrag Surakarta. Yen lumaku yang lumampah kanthi alon-alon kebeng ati-ati lan ngastiti kanthi kagendong putra Pinanganten Putri dening putra Pinanganten kakung Pratandha wujudaken katresnaning monggo tresna kaya tresnamu dasar wanudya kang ayu rupane Atmaja Pinanganten Putri kang agem busana kang agem pepaes duduk mentul sanga cacahe alis kang nanggal sepisan kepinging duren sajuring ojonipun kang mijitipun mripat belalak-belalak kanthi kados sudul langit yen lumaku yen lumampah kadya lembeyane kaya macan kang wis luwih Ing putra Pinanganten kekalih anggena ngaturaken sembah pangabekti marang para warga desa Murter Pasirian. Kali kapapat dening juru rias ya juru paes nenggih Sita make up minangka mujudaken juru paes kang gawan Ladan Pasirian Kabupaten Lumajang kanthi ngaturaken sebab pangabekti para dumateng para rawuh bapak lan ibu.
Bunda Nurma Anjas dipersilakan untuk foto. Mama Nurma Anjas. Foto dulu. Bapak Ibu yang terhormat Gusnya, ini mewujudkan busana adat Jawa, yaitu peninggalan warisan dari Surakarta.